Sunai Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kita lajengaken. Nggih. Lan sapa-sapa wong kang gedhe priyatine iku urusan akhirat, Allah taala bakal ngumpulake perkarane tegese apa kang dadi keperluane dikumpulake dening Allah. Lan Allah andadekake atine wong iku tansah anduweni rasa sugih lan cukup. Bu, duwe rasa cukup niku. Duwe rasa cukup nang teng jero teng jero ati. Cukup. Dadi atine iki rumangsa cukup wis ora butuh tambah. Wong nek syukur, wong nek jenenge syukur sing Allah ditambahi niku wong sing gak njaluk tambah wis rumangsa akeh. Mbok sik kurang akeh. Bu. Wis akeh. Nare akeh wong sugih niku nggih. Angger esuk ijek ana sarapan dienggo maem iki sugih. Dan sing mergo sing iso lantaran sing nyembung nyawa kuwi maem kuwi. Kira-kira sampeyan duit-duit akeh, kan enten ceritane. Wong melarat ya iso susah, wong sugih ya iso susah. Kuwi nek ceritane wong perjalanan sugih nang ora mriku, Pasar Pasir. Perjalanan sugih. Wong sugih niku nggo bondo akeh. Nggo bondo akeh maksude iki emas, duit akeh, nggawa pembantu akeh. Nek tengah ora-ora kono kentekan panganan. Duit akeh apa dipangan duit? Suwen. Ya wong sugih iki iso susahan mergo kurang mangan. Ngono lho. Ya sanggone kentekan. Ya jenenge ora-ora perjalanan ada iso pirang-pirang dina nek bekale niki bekal Kono kabutane go. ceritane ki ngoten niku maksude. Jadi nek sapa sing mikir akhirat donya gak kepikir, penting wayahe tugase apa ditandangi, wayahe kerja ya kerja, wayahe masak ya masak, butuhe ngono, enek dimasak gak enek golek ngono tok. Itu tugasnya ngono tok, ora usah dipikir sesuk ganti apa dipikir niku jenenge wong butuhnya. Heeh, cukup alhamdulillah dina iki jek iso liwat alhamdulillah. Ngono sesuk urusan sesuk neh. Jadi wong nek sing dipikirke akhirat, sing dipikirke akhirat, dadi umpama apa wae aktivitase donya diniati ibadah kabeh ngono. Ora iya atine wis romong didiwehi dening Gusti Allah, ati sing Gumantil ning Gusti Allah. sing nrimo sing wis cukup, rumangsa cukup. Qanaah. Ati sing qanaah. Sapa wae kawula kang atine madhep marang Allah, Allah tentu andadekake atine wong-wong mukmin padha ngadhep rasa demen lan welas marang kawula iku. Dadi nek awake dhewe wis iso madhep atine wis iso madhep marang Allah, Allah badhe ndadekake atine wong-wong mukmin padha ngadep rasa demen. Jadi wis seneng, atine seneng, senajan uripe rekasane atine seneng lan welas marang kawula iku. Nah, Allah di welas karo awake dhewe. Kok ben saben awake dhewe diperintah kon zikir niku sak wayah dikon zikir. Mergo zikir kon sak wayah wae tur sing akeh ngoten lho. Lan Allah tentu ngrikatake kabeh apa kang nyenengake teka marang kawula iku. Ya nek
apa sing nyenengake niku njing ben bakal dicepetake dening Gusti Allah.